Tel, tulung iki, oret-oretno gegerku kabeh iki. Ampun iki lho, iki apa iki? Ya kuwi sing jenenge tai lincung. Wis ora adus, kaken setingkah, celeng tenan. Aku melu. Ketoke seger iki mandi lumpur iki. Seger patakmu kuwi, delokon iki awakku. Wis kaku kaya reca ngene. Alah, tiwas wae arep ngetokne jurus pengendali air malah gak ana banyune kaya ngene. Cah, kolame gak ana banyune, Cah. Apa perlu ayo diuyohi bareng-bareng ngono piye, Cah? Ayo. Alah, duwe kanca dadak kaya wedhus kabeh, tel tenan. Eh, eh, panase kaya ngene atus nok ndi iki? Nel, aku saiki duwe ide. Piye awak dhewe ayo gawe kolam mini wae. Ya wis, aku manut wae su. Ketimbang rasane pewanase kaya ngene. Rasane pewanas kaya roh mantan metu karo liya. Wis tenang wae, tak golekno alate. Lho, kok gak ana alate iki? Alah, malah nemu sempak nok kene. Tel tenan. A few moments later. Cah, delokon alat apa sing tak gawa iki? Oh, wong kok iso kocluk kaya ngono. Lah wong sing gawa ndeke kok malah takone ning aku. Tak kenalke, Tel. Iki sing jenenge kolam mini. Kolam iki iso digados wong sak kabupaten. Iso suwek maksude. Oh, wong kok kocluk iso suwek kok dipamerke. Tel. Awas iki, tak sebule sik nganggo abab naga iki. Lah, kok gak iso ngembang kaya ngene, Tel? Apa ababku kurang nyengak iki ya? Suwit. Su, rene su, iki ana balungan iki su. Alah, malah diceluk-celuk kaya ngene. Iya, Bos, iki wis siap meluncur. Endi balungane? Apa balungmu wae sing tak cokot, Bos? Cah, iki aja dicolong lho ya, Cah. Engko nek sampe mbok colong, tak laporne ning Polsek Mekah kowe. Kowe gelem dikon ngaji. Oke. Cah, ayo dieksekusi wae, Cah. Ayo. Iki engko nek konangan piye, Del? Alah, tenang wae. Iki wis urusanku. Oke. Ambune ababe. Apa iki gak sikatan wis 8 sasi ya? Apa iki sing jenenge abab naga mau? Jan ora tata tenan ambune, tel tenan. Alah, Mariati dadak manjane kaya bocah bayi. Arep turu wae dadak dikon ngipasi kaya ngene, tel tenan. Ndeh, apa su? Mbok kira aku turu Iki aku cuma merem tok. Oke, aku tak pura-pura gak ngerti wae lah, ben kowe seneng.